Ke saka panggung. Gendong, Lek. Iya iya iya. Hari ini arep entuk binat iki dun ke panggung ora apa-apa iki. Gendongan, Bos. Hari ini gendongan. Monggo monggo sinten ingkang beksa. Monggo Pak? katur ibu-ibu joget ya asal Bu. Monggo Pak Sutrisno. Nang ndi mau? Asma ingkang sampun dipun sebat ingkang larai kepareng Bapak Sutrisno monggo. Sik Pak. Walik iki lek copot sik. Yo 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 yo. Sing ngalungke rini. Alah alah. Lah arep ngowahi bina tok. Nah. Nah. Pas Binate karo sih, klambine. binate. Oke. Nah, ngono kok. sembahun, nggih. Monggo, monggo. Kok pas karo klambine ya, Lek? Ya. Monggo. Ingkang sampun kedawan sampur daya-daya keparenga mapan wonten ing papan pambeksan. Ayo Mas Gino, sedaya sampun samapta. Monggo Pak Pajar kepareng jumeneng. Ya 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 ya. Sekar pisang-pisang sesang sineng karya para pisang semara bengon sepat tembang kali hoyong aja dalan lan wong Ya. priang Gramen orang perang saja bapakne dole kukus Katur Pak Bayan Warto wonten ing cetha wilujeng midhangetaken wilujeng mirsani ugi Mas Roni wonten ing Banyumas Mas Mali wonten ing Alas Tuwa Pak RT ugi Mas Yanto Mas Dul Bu E Bagas wonten ing Pijilan Mas Kipli ugi Pak E Maudi wonten ing Karangpandan Mas Didik, Mas Rimembo, Mas Mairul, ya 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 Malik Malik. kawula mung nadya harja Malik lah, ya. anak lanang dhewe dolae besok pinter sekolah
Ugi datan kantun Mas Agus wonten ing Sembungan Wilujeng midhangetaken lemu ayeme yen wis ketemu tak kudange becayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibung supaya selamat rahayu anak lanang dhewe anak wedok tak sekolahke ayo ya anak lanang tak sekolahke sok nek gede pinter nyambut gawe Joko nama soleh-oleh yen gak sapi aku ya mau takokno Mas nganti jelek nek rasing kuwi aku ya emoh iki ya Rin goyang dong Pak Lurah, Pak Koprot. Nggih, wilujeng dalu. yo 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 Golek yo yo golek yo saweran gutu-gutu. Ya ya ya. ayo Mas kijing miring ayo yo kijing miring. blerak disampirke Mae cedak nyampirke. alah ayo Mas kijing kijing miring miring Ayo, Pak RW. kijing Miring. miring prapatan dukul gerute Ojo pegatan. Larang ragat. Mas kijing miring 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 Mas kijing miring. pupus gedang raja Dasar bagus. tur Tur prasaja prasaja. Pak Sutresno kok ya. Mas ki piye ki piye ki Mas
bangun munggah Mas Aku medun. aku medun Mas Aku munggah. aku melu munggah Mas Munggah bareng. aku medun Mas Aku munggah. timun sigarane Ayo bangun. negarane aduh Ya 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 ya. Kawis pita kerata kentereng toya timun sigarane ayo bangun negarane Genes ya Rama Rama Ramane dhewe Kerata kentereng toya upos gedang raja Dasar bagus tur prasaja. Raden ya Bapak nedole aja wis den sumaramring Iwang suksema sekilo mas abot gulane Karo bojo abot demenane. apa ya ngono ta Dek Ya kena ta. Ya ya ya. curhat Ya ya. Malek malek malek. Kenes kenes renes wicarane sarung jagung popo timbanganing sira apa kabeh lelakonku kewitiku nglarani batinku urip manesa kaya ngene Oma oma. Oma wis ora ana tentreme atiku tansah nelongso udantangi Bekiwir. sasat saben
Mali Jaipong. Senadyan uripmu wis mulya, mbok yo eling atiku keseksa. Sesarengan Cindelaras JPHD Budi Gareng Mulyo Sound System. Atur Mas Mairul konveksinya juga Pak Desi Mas Ugi Grandong Mas Rakit, Grandong Mas Mulyadi, Mas Dino, Mbak Aisy, Mas Yadea. opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene oma lakono tesene atiku tak neloko udan tangis sasat saben dina tak gondeli tak tresnani ora ngira jebule ngapusi nangis atiku nangis kesiksa yen kelingan atiku kok gawe lara nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku mabake wong wedok liya mabake wong lanang liya lilo aku wis lilo lilo kowe disanding wong liya najan uripmu wis mulya kok yo eling karo Pak Detomo katur Mas Mairul sugeng midhangetaken angkleng ninggal katresnan Ya laromo, ya mas, timun tibumbu miri. ora gumun mbok pameri Kaya ngene rasane nangka, kurang legi tambahi kula Kaya ngene wong nandang tresno. rina wengi katon ning mata Ayaya. Pak Dedarto wonten stasiun Masaran Mas ya mas. ya Brambang tiris-iris le nyawang rawes suwes. Ayo mas, iki iki piye ayo mas, iki piye jalani lemas kowe gotong royong nyambut gawe ya laromo raden ya bayeme lemu ayam yen wis ketemu kaya ngono layangan mono atur Bunda Wartini bolae sugeng
sugeng midhangetaken kaya ngono wong lanang ngono dasarantem monggo Mas ning wong Juju wedok Jawa. Terima kasih Pak RW. Wey. Wey. Pak RT, Pak RW. atur Mas Budi Opti Wijaya wilujeng dalu wilujeng midhangetaken Iya, iya, iya. Masuk lek temen. nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku Iya, iya. Iya, iya. apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa ya Tak suwun rina lan mengi. Moga-moga pananggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni. Karawitan sindi laras drenjoke Indonesia. Yo. taunono windonono tak enteni ing gisi ing tresno palem nangka bebaksane mung katon katon sliramu wae Iku sing nonton ana daerah Jumantono ya akeh lho Rin. Pak E Budi, Ya. Mas Ratno Graji. Ya, kabeh pokoke melalui Ya, oke. P apa mau? JP HD. Ya, wis kuwi pokoke Masuk ndang diklik. Rin. Aja lali Ya. pawele. Oke mana kan Mas janji-janjimu. Aku kang setia satu tak anteni saelengmu. Katur ugi Mas Sahid wonten ing Bidara sugeng midhangetaken nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa masuk Tak suwun rina lan wengi. Moga-moga Gusti ngijabahi sakala pananggonmu bali.
nono saenteni hengki balong nongko beban mung katon katon Ojo lali pambelengku Ugi manang janji-janji Aku kang setya satu enteni nganti saelingmu gunging Bar warna yang pepeling. Oh. Panyuran sing kagung dalem.
Wis kaya iki. Pak RT. Ayo Cindy Laras Mas Cucu Kipli Mas Trimende Oe oe. Oke, Mas Liyono. Yogi Sembuh Mania. Yen liwat aku keling. Mas Manto Laras, Mas Dwi, Mas Yono, Mas Didi tak neng cagak nebak tulisan warna abang tondo isih blas. Sajroning ati Datang luntur saya merahati aku kowe dadi garwa margaleri ning gubuk asmara ya Cindy Laras
Gongeng panuwun. Salam kangen Cindelaran. Hei, Mas Vino, Mas Mulyadi, Mas Parmin, Mbak Aisy, Mas Grandong. Monggo katur Jeng Wartini, salam kangen monggo. Saben nyawang fotomu, rasa kangen ku marang sliramu. Biyen ati andom tresno beban
gak iso turu lho. Pero MC Poel gak gelem turu. Wong MC ning kene kok ya turu iki ceritane piye? Yang MC lho. Bedhe minjem sak bar nanggap apa? Iya. Oke. Sesuk. Karena anggap sesuk kira karipan. Iya, masuk. Delok testimoni sik. Panyuwunku mring sliramu rengana tangise ati iki liwat angin wanci-wangi aku titip salam kangen jroning ati. Sik. Ayo ndang ngadeg kok njaluk lagu ra ngadeg ki piye? Ayo. Sapa yang njaluk lagu nang ngadeg? Nangis sajroning ati. Ayo bro nang ngadeg. Nalika sliramu ninggalaku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi moga-moga Gusti ngijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngune. Tau nono pindho nono gisi ing tresno balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku
induk mentul kali. Taman Juruk ya. Apa mau? Taman Sing kene Juruk, ya ya. diwai. Kok Nggih. gilirannya bapak-bapak ngendi Nggih, ngono siap, to, Pak nggih. ya. Iki Karang Taruna yang joget kok malah ngalih ki mana ndi cah nom. Hoi. Hai. Rene. Ya. Lah. Cunduk mantun kang rinenggo sak pucuk ing rekmo. Ayo ya. Ayo ya. Goyang jeng. Selendang kuning kang sumampir ana ing pundake. Ayo bodheyem kok boten jumeneng pripun. Wah, gelange gedene gediri. Nora Allah. Ya. Oe. Nanging malah Kiwir. saya Ayune tan mujiwane. Ayo ya Bu, asik. Tombol kesel. Aduni Mas Putri Sukawati Kandas luwes Putri Kang Sules ya Doku Sumo sirane Mas pepujan ning ati yen kadulu rino wengi aku ora bakal lali. Yo, ayo Bu. Ayo Bu. Tambah kesel Bu. Cunduk mentun kang rinengga sak pucuk ing rekmo selendang kuning kang sumampir ana ing pundake. Nora Allah nanging malah saya nglaleda
Delaras. Sendang sutra kuning kandha mata sing kok weneke ali kok bepisahan kowe janji ora lalekake oh sing tak puji muga sirah mu enggal bali yo Aku
wong ayu sing tak tresnani nawangi wong tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu bapak ning ati ya nak aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara iki sing anu napa niku pujanggane sing nebus bar mayang napa dereng teko Dereng, Lek. Lah iki takok yo ngopo? Udah teko. Iya, iya Pak Tres, masuk. Ning opo sih? Tak ganjel tok. Mas Juju, iki wonten Kalimantan, Mas Wagito, ajeng kepareng midhangetaken. Mas Didi, Mas Wagito, ugi Mas Parno, Jeng Wartini, Mas Winarno, Mas Nongkrong Buter, Mas Agus Sembungan, Pak Bratoko. Wong ayu sing tak tresnani nawangi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu papujan ning ati aku wis kebacut tresno nanging ati kumbok gawe lara Pak Juju kowe sesuk iso nyetel dhewe ning JPHD to nonton gambare dhewe ngrungokke suarane dhewe siap karo kerjasama karo bojomu wis iso nonton Ning opo la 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 la
Katur dulur-dulur wonten ing Mas Wagino Kalimantan. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita bolongan. Jaka gandeng kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo durung rampung. Pilopati Kang Mas Prabu Kupala Kang Setya labuhe kono segara. Tobat-tobat kowe wanita sing hebat. Ora ngerti yen aku lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang manuta sur pundhut garwa. Jaka Bandung aku duwe bebana. Candhi Sewu sewengi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak nuruti. Cinta laras, CPHD Multimedia, Tarik Mulya Profesional Audio. Selamat malam Mas Trimendek, Mas Dimas Penijling, Mas Vino, Mbak War, Mas Kolyati, Mas Didi, Mr. Randy, Mas Kento, Solo, Mas Kipli, Mbak Amelinda. Yo. Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal, Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo durung rampung. Pilopati Kang Mas Prabu Kupala Kang Setya labuhe wana segara. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen aku lanange jagat. Putra ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sakti Pandawasa. Rara jonggrang manuta sur pundhut garwa. Jaka
durakane Zenita Mas Brother. Siang pantoro ratri mung eleng manise hati setiapmu amung anduweni marang sang diasola. Besar durakane Zenita Musik juga Karang Taruna Mas Londer juga Mas Dul, Mas Grandong, Mas Seno. Siang pantoro setiatu pengen duweni marang sang diasolasmi rasa kangen bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sabaya mati sabaya mati. wong ayu tresnamu kinarya tombo susah ning batenku Bagus antep rasa timu tresnaku tulus jroning kalbu sanajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal seno senadyan nyawa ansat saka Bapak Ibu sekalian makatlah sumatera sekadang saking Tidak Laras DPAD Gareng Mulyo angin libur dan kepentingan sedaya wonten